Metu kene lu, jagung karo aku. Ora ndelok drakor wae. Kalau baby diroko. Doan artis kayak tapi tenang. Kuwi ora apa-apa. Itu iso dulu sih. Lo ki mbok kita bintang wawasan. Ini lho. Pikiranku kok ora enak ngomong kuwi. Oh, aku ngerti Mas. Jenengan iku lak yo ning rumah sakit kan. Belum nilai mati. Yo wis, ndang ning rumah sakit. Ngayem-ngayem mae Masku. Sopo ngerti nak mak yatim ayem bisa cepet dan mati. Yo pengen nilai di aku rung gitu. Ora usah mikir sangu. Sing penting iso rono, iso nilai mati. Aku isone mung tok. Ngono kan yo ngono bisa. Mikire wong urip ngopi ora ono kanggone. Tapi mungkin kuwi bakal ngerti pentingnya bunga. Yo tapi nak iso kan yo loro nih kok Mas. Yo nilai yo ngopi mae. Jare yang ngono. Ganjaran sing militer itu kan ono telu. Ono ilmu sing manfaat, ono amal sedekah utawa jariyah. Kaping telune ono anak soleh sing iso ndongake wong tuane. Ra ngono to. Dan kono mantan dari rumah sakit. Cai jenenge 30.000. Bisa nggo tuku bensin karo nggo parkir. Ora usah mikir jajan. Wes aku tak mangkat rono wis. Ya kono. Tak mikir sik yo. Moco-moco tambah wawasan jadi. Siapa sih? Iya. Tidak bisa aku. Ojo ngepet men to Masku. Adus ora iki mau. Ngomong tau. Senengane ngono. Jenengan niku to tak titeni yo. Adus kok tak berpadu tok. Kok madu piye? Padu sikil papat itu lho Masku. Aku tak makan jawab. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok mriki mantap? Aku mau di we. Yo. Pergi lu motor. Oh, begini ya. Tempo di we. Sekolah dulu, sekolah di sarapan. Mendenean itu sarapan. Iki lho, Mbak. Masih di rumah sakit. Mae loro melih. Dan kita rumah sakit. Oh, makmu beloro toh? Nggih. Nah wis itu pirang dino? Mungkin bon mah seminggu. Oh, ayo ngono. Nek anak penting
karo wong tuwa kuwi yo nek ibune loro yo dikileki. Kalau pengen jadi anak sing soleh kok. Sampai nek ngono kuwi. Apa mbah carane mbah? Ibu walidin. Ibu walidin. Yo anak sing karo wong tuwa. Nek pengalamanku nek aku loro ngono kuwi to. Kuwi yo ngarep-ngarep nek dileki anak. Ngoten mbah. Rasane iki nek ditileki anak kuwi rasane wis ora enak kabeh. Lah pokoke wong tuamu siji kuwi nek iso ya ditileki. Ngono. Nggih, nek gajeng mriko. Oh ngono. Lah terus mangkate iki jam piro karepane iku? Nah, jenengan yo minarake jenengan iki. Ngono. Demone kopi napa pripun, Mbak? Wis ora usah digawe kopi, aku ning kono mau wis ngombe teh kok ning kono mau. Nek sarapan. Oh, ngoten. Ning wong loro, ibu loro iki wajib ditileki. Iki balan iki ajeng iki. Padha karo wong sing wis mati. Kuwi padha ngarep-ngarep dungane anak. Yo kuwi dibacai, yo dikoli, lan sak liya-liyane. Ngono to? Kulo niku nggih ngertos Mbak. Kulo nanti lan. Nah, wong tapi wong loro ngeten ini tetep ngarep-ngarep anak ini keluargane tanggane kami kali mungkin ada rasanya kami yang jarine bapak nek korin nggih ngoten ngarep-ngarep. Nggih, Mbak. Niki masih kula niki lho, Mbak. Kandhani dipuli kupinge niki, Mbak. Rasane mboten ngoten niku. Apa kuwi anak sing guru waliden sing sayang karo ibuke. Aku ki yo wis ngerti to. Lah mangkat. Wis saiki narep-narep nak to, aku tak jadi Niki ngapunten Mbak nggih. Iya. Kontilan. Mungkin nak kawanan, Pak. Kontilan. Kapan-kapan malah jangan nak hampir. Atau nuwun nggih, Mbak. Wis nomor balik ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapunten lho, Mbak. Waalaikumsalam. Cepet toh Mbak dibuka susu ke aku. Mesin kok iso ngomong assalamualaikum. Maskeran terus ora ketok bagus sih. Rumah sakit kok apike koyo ngene. Bangunan anyar, gunane resik, tapi isine wong loro tok. Diupahi kon turu kene wegah aku loro. Dahar nggih dipingarake. Nggih. Nggih. Lah mangken jenengan mboten mari-mari. Nggih, purun nggih disapi sithik-sithik. Nek pengen dahar napa bubur. Bubur tepung. Mau bersekung watos ya. Nggih, nek teko mboten purun bubur purun. Mboten bubur. Bubur nasi napa bubur kincong. Tadi tak pesen kayak sama pramusaji itu Mbak. Kita bawa cair buah kincor DR terus buah. Oh, Buah boleh nggak? buahnya itu biasanya sesuai dari pramusajinya, dari gizinya. Iya, Kan iya. biasanya kalau DM Karena kan kan dapat aku bisa. nggak makan sama lauk sama sayurnya nggak mau. Nah, ya udah cuma buah sama kincor aja. Nah, itu. Sesek rasanya. Kantong gue masker.
Mak cepet mari ya mak. Anak-anak kangen mak kabeh. Mama